Ajaib Music Production. AM Pro. Spesial buat semuanya saja. Ayu Dia Audio. Luar biasa. Putri Silvia. Ada Mas Rama. Teleponnya Banyuwangi. Kari ketiki lakone urip iki, maju salah mundur salah arep belok saya susah. Sun sing ngerti kudu kelendi maneh, tiba tangi sun bertahan sampai sun kebawa warang. Iki kabeh mung mergo egoise sun lan riko, masalah sepele dadi perkara gedhe. Sakno ya Mas Rama. Juragan buah lo ini. Makin pinter. Ayo bos. AM Pro. Sun sing ngerti. Jauh. Sun bertahan sampai sun kebawa warang. Iki kabeh mung mergo egoise sun lan riko, masalah sepele dadi perkara gedhe. Siap-siap goyang Mas. Ayo sawer. Ayo dek, ayo dek, ayo dek. Sekali lagi dulu. Yo.
Disponsori oleh Terima kasih ya Mas.